kira iki kang tumrapne Petruk kantong bolong metu saka jagating pakeliran. Udakara jam 3:30 kurang-kurang 10 menit mah. Awit mabukuh saka karsane bapak-bapak panitia. Wiwit rikala semana supaya ndhawuhi aku metruk raketang ala-ala. Gandeng kula menika Petruk nanging tarapipun tesih tara belajar menawi wonten kita-kituling atur kula. Menawi wonten kita-kituling atur kula nggih nyuwun ageng samudra pangarsami. Namung kritik lan panyarwi ingkang sanget kula gadhang-gadhang dimen pagelaning ajeng langkung sae tinimbang wonten ing siang punika. Jan gayange ora jamak-jamak nembang pangkur iki mau langsung disaut karo Ibu Sri. Wah, jan nadyan terus-terusan pirang-pirang dina ning nyatane ya isih suarane isih jos. Luwih-luwih disengkuyung karo para pepundhenku, para kadang-kadang pira pradangga iki akeh-akeh racake para pinisepuh ning sing enom ya ana. Supaya dina awan iki berkahi aku, wah jan matur nembah nuwun. Karang nek sowan ning Laladan Semarang wis ora bakal kuciwa nek babagan wiya gawe ta apa. Wis kena dikandhake nek Laladan Semarang kuwi mono kedunging kabudayan, kesenian utamane seni karawitan. Mula ya ora mokal. Kanca-kanca mburiki nah bocara Sala ya merantasi. Cara yoja ya kulinane lho kepiye. Ya karang apa-apa ki gumantung pangarepe. Anggar sepisan sing dipandhegani karo Mas Parno lan uga karo kadangku tuwa saka Ungaran Pak Amir lan uga bapakku saka Banyu Biru. Oh, kok aku ndek bapak Banyu Biru barang to iki? Bapakne mana? Sing ngasta gender kuwi panjenengane Pak Sulamin. Lan ora keri bapakku saka Kramas sing ngasta Rebab panjenengane Pak Sukarji Gita Laksana. Datan kantun panjenenganipun Pak Suratno menika saking Cendana, Kaloran Temanggung. Oke, wah asik. Jan bombong birawane penggalih kula mah teka jedul ki langsung weruh karo Pak Parno. Wah, lega iki wis mantasane wiyaga iki. Terus disusul karo sing brengose sapa ke jenengane ke? Piyantun saka Mbringin kae. Kok Supe nyuwun sewu paring asma sinten Pak kok Supe kula? Oh, Pak Jumere bekti kula kunjuk dhateng sedaya para kadang-kadang pira pradangga. Nyuwun bimbinganipun, nyuwun dipun tuntun-tuntun karang kula niku. Menawi mboten wonten panjenengan-panjenengan niku arep kepiye? Nek sowan mrene ya sing tak jagak-jagake ya panjenengane Pak Musri, panjenengane Pak Lamin lan sak panunggalane. Ning gara-gara iki nek ming Petruk tok ngene iki kok ora wangun. Iki nek ora nyeluki Kang Gareng ngene wis ora cocok. Coba pun dawaken sanga Mbak Indah monggo. Ya su ra